Bilih lumadining tata cara pemotongan tumpeng ingkang sepisan sampun kalancaran wilujengir ing sambeka tumuli pemotongan tumpeng ingkang kaping kalih katur dumateng Bapak Sumarno Ketua Gapotan keparno motong tumpeng ingkang kaping kalih tumuli kaparengaken dening Ibu Kepala Dinas Pertanian Dr. Feriana Dwi Kurniawati SP MSI wekdal kula semangat para tamu kakung undangan ingkang minangka ing pakurmatan. Bilih lumadining tata cara tumpeng. Bilih ngemutaken dumateng kita sedaya. Bilih menika tumpengipun nggadahi pepengit minangka hasil bumi. Minangka pikolenging saking Gusti ingkang murbeng ingkang dumadi Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Bangsa jatah kita dalam rencana rame-rame rantas malam putus. Para tamu kakung sarta ibu ingkang sami kepareng rawuh bilih wonten ing siang kalenggahan sampun karawan tamu undangan nun inggih Ibu Peter sampun karawan Ibu Direktur Sekretariat Kemitraan Republik Indonesia berserta rombongan saha karawan Ibu DPRD Dapil Tasikmadu Kebak Kramat Jaten Ibu Sukarni ngaturaken wilujeng siang wilujeng lelenggah. Para tamu undangan ingkang sami kepareng rawuh kagem miyak sepining swasana wonten ing siang kalenggahan tumuli kula minangka pambiyawara keparengna ngaturi para kanca-kanca Jawi jangkep karawitan Guntur Laras ingkang dipun pangarsani dening Bapak Sugiyamto ingkang mijil saking dusun Sepreh Desa Sroyo Kecamatan Jaten Kabupaten Karanganyar katur dumateng Bapak Simin keparno ngaturaken lelagon ingkang jumbuh wonten ing siang menika nuwun. Bumi Desa Nangsri ingkang subur tanem tuwuh ngrembaka subur saengga panen wonten ing wanci menika damel masyarakat sedesa Nangsri maliginipun saged makmur pramila jroning cipta jroning penggalih sageta
njungkrukaken penggalipun warga Nangsri dhateng donasi ingkang mapan menika wonten ing laladan Sumatera Barat. Mugi-mugi Sang Yapara ing sami kepareng rawuh sageta trenyuh ing ati jungkruking penggalih kepareng paring donasi kagem sedulur kita ingkang wonten ing laladan Sumatera Barat. Wancine bangun rahina protani aglar ing saben Kepancung dan piagam ya angger kebulan sapi biyong tani hanjale donasinipun Bapak Ibu ampun ngantos kesupen kagem sedulur-sedulur kula panjenengan ing wonten ing Sumatera Barat. Dene ana jurang cukruk kandhek lining toya kanan jahe kali-kali curang cukruk ya rawang padha tumandang makarya sinarengan Sutresna Pamtri Budaya Karawitan Guntur Laras nderek mangayu bagyo dumateng kelompok nanging ing wonten ing Desa Nangsri anggenipun kepareng ngawontenaken syukur wonten sanipun Gusti Madu. Jurang jubruk lancaran gugur gunung saha lancaran panen ene Jawa parkaturaken saking Kontasena Karawitan Guntur Laras. Ya
lantaran panen. Tumpang salawuhe sambel klapa delalalane ayam panggang jajan pasar pisang raja katindi botani sengkungani ani mangsa panen ngasilake Anglia ngisi lumbung kebak mencapung pondok. Tumpang salawuhe sambel klapa delalalane ayam panggang jajan pasar pisang raja katindi botani sengkutani ani mangsa panen ngasilake pari Anglia ngisi lumbung kebak mencapung Umpamane pancen rezeki naris amung bisa nyawang sekabutan ajang lami tinamune sepul maksa hanya nyomraati eman rasaku mengiman cai warna Jai warna payang-paying rasaku Jai warna kaya pungli yang rasaku Jai warna tansah Umpamane pancen rezeki naris amung bisa nyawang sakamu kang anglang lami tinamune cepet kasar hanya nyomraati eman rasaku musiman jai warna payang-payang Jai warna payang-paying rasaku Jai warna kaya pungli yang rasaku Jai warna tansah Katondo menika wulu wetu bumi subur wonten ing desa Nangsri. Sego ya panen-panenane petani dhewe. Ana bangsa sayur-sayur gudangan ya gudangan sayure dhewe. Enek ndok seprapat. Iki ndoke pitik kok ndoke dhewe piye to?
niki pratandha syukuripun warga wonten ing Desa Nangsri, Kabupaten kados siang menika nimbali kula sakanca karawitan Guntur Laras, pokoke sumber syukuran tahun-tahun yang akan datang niki nanggape kudu tetep Guntur Laras, sindene ya papat niki. Nek MC-ne golek liyane ra